Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setengah sepuluh Gergi. Apa tuku sarapan? Karo kuwi anakku kapung gelem, kuwi sonto lo yo kuwi. Ngejak. Ayo Mak, numpak. Op. Dong. Aja mobil, dong. Pak njuk duit Pak, kuwi tuku sarapan Pak nek cepu Pak. Apa metu ning ndi ka Pak e dhewe. Pak e ben nang omahe bar gen Mak. Dandani kuwi. Dandan banyu kok gue nyemproti, odong-odong. Ya Pak, duit Pak. Duit tak kei yo, sangu Pak e. Entar. 200. Saiki iki sarapan 200 saken. Halong ku tak balik nolen kok. Ngosan. Ayo, Git. Ayo ora sarapan, ngecepu lu. Aku pengen lungir kok. Nggone Pak Semi ae. Ku cepu dhisik nang jajal yo iki. Mangan tak kon golekno sing enak lho jajal kok jajal kene-kene ora jejak wong anake yo ora gudiak numpak motor. Ayo, Git. Tukok sarapan sing enak le jajal le. Daerah cepu sing enak lele cangkeme mae ben gobios ngono lho nek muring-muring ben anu ben maju tak gentar. Ya wis ngene ya jalan dhisik ya Gede. Kalau Mbak Lina wis ngono Mbak Lina yo kae tukang ngomong turu-turu diberadat ngar pengen melok. Wis ngono ya ayo. Ya ayo. Ananis. Andarana pen kok sik pin. Rana sithik muter. Nah. Nah. Hari ini harus patok iso mirsa. Terus. Aja diterak botone. Nah. Mbok terak cuwil kowe. Pancen dalan yo sesek ya. Omah kulon kono yo karek. Kono wes terus. Yo. Ya. Dek bengi ape nabrak kowe. Rana jarana aku wedi kok. Dek bengi iki ape nerak pal kae iki. Pal wifi. Kowe iki tak paing anu neh nggih wedi kok. Gregalan kok monco pratan apik. Yo gak empet, Dek. Apik jos ya. Oh, diterak ini. Ya aku iki yo wedi nggih kon iki sempit. Mas Arifin kan yo urung oh, aku yo wedi ngono kuwi. Oh. Ati ya wis ngene ya. Wis selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga selamat. Kaya uwong yen iki gelange dilek tetep karet. Wis kaya uwong bismillahirrahmanirrahim oleh muga-muga selamat. Kaya uwong manggon ngarep. Ya Allah Gusti. Tukang ngomong endi? Lah. Ya antere kok tetae ta. Alah Mbak Lina. Alah. Sorry ya Mbak Lina. Tukang ngomong. Ora panas kok ngene ne. Masenan lho ngomong. Lah koyo wong. Lah tipine ngiki ya sama kan. Mbok terus napa ngono? Ya alah motor wis. Odong-odong yo ngger ya. Anak-anak wis padha ndang. Ketularan koledah mis wis koledah mis yo ketularan sapa ngono ngger aku yo yo ketularan nek dah mis yo ora apa-apa nek dah mis maune kaya apa yo ngger yo matur nuwun yo ngger aku sini kok matur nuwun kabeh golek sarapan sing paling guri-guri nyaw kanggo ni Pak Sri biasane kan gramah saiki numpak odong pasare delok odong pasare nggih ora ket ditutul. Demo tak sote ora tak sote ngger. Wis engko pasare yo wah di lockdown iki pasare yo. Wis ngono yo ngger. Berjalan terus ya wis alhamdulillahirabbil alamin. Ora pamer ngger iki mergo Mas Arifinmu kok gelem mbok kene ngopo hari opo. Anyar lho. Mobil mae wis repare so nyoper tak soberno. Lah kemarin nyoper kowe gak ketok gak percaya mae nyoper. Pak motore bingung karepe dhewe. Gak percaya ngger mae lho ngger. Moso mae jek nem gak oleh yo ngger yo. Gak percaya Bu Yuni yo gak sida saingan Bu gak oleh anake. Karek numpak. Lah, dokter ndelok dhewe celok senok. Ngono ae yo ngger.
Ya wis ngono kan kok gerangane kok lewane akeh kan ya wis ngono ae wong samake ya ora ado-ado kok. Mae wis gak usah belajar lah kan wis tuwek kok. Anak akeh. Anake akeh, anakku ki akeh ya iso kabeh kan. Anak Seno anak. Anak Seno anak ki nek diseluk ya jerantal ngono ae kuwi Seno ki. Ger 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 ger. Wis ki golek mangan dhisik ya ngger ya. Kaya uwong ngger. Walah. Kok kok kaya anu lho kaya Pak Arif sesek. Pak Arif sapa? Pak Bupati anu Jawa Tengah. Walah. Bupati Blora. Pak Bupati Blora ya Jawa Jawa Tengah. Pak Bupati Blora nggih. Pak niki lho Pak muridin jenengan pun gadah mobil. Nggak jenengan undang monggo niki, tapi nggih dere dikoper mungkin batur-bature montorku dirusoi anak-anakku ngko bayan. Niki tasih dikoper yen mungkin. Engko nek ditumpaki ben sikile ya cek reget ger iki engko. Cek plastikan nggo eman ger. Urung joke urung ditukokno ger. Pokoke ya kono pati. Mesisan piye le nempati nggon lek tuk. Dijogno ya. Sumben mesisan karo lek tuk. Ono ya sedina utawa. Lah ya engko mampir nggon lek seri. Mangga lek tuk ya. Wis kono ya ger. Mbak Lina piye, Mbak? Nanti harus numpah boleh kok. Iya tapi kan gak karumbu, sana kan karumbu, Mbak Lina ger. Tapi pakai lagi masang apa tuh? Iya orang melok. Gak melok ger masang kui lo, gue nyemprot banyu. Gue ben resik. Tapi ini yo, yo tumba no yo naik kita letak letak si dewi di bilas si dewi. Mbak Lina tukang mau. Tapi tak tukok nopo wangi ger lah dia ya pewangi pengharum ambune wapak ger si anyari bau tai kucing nengok jeru bayani mudah bener telak sapi bu kerui bos ayo bayani loh bau tai kucing ini belum tahu dia bocah ini nek cah saiki ger paribahasa tuh tidak tahu apakah baru tai kucing itu baru tai kucing itu adalah bau baru contoh lo yang bisa sekolah kok raju lo peribahasa maknya peribahasa ini pinter kabe. Lalu sayang tuku anu ger lagi mudan lagi lek damis jari ger eh ayo ge bu Edi Mas tak nganggu aku tuku anu le aku tak nganggu kos-kos ngenean aku lawan itu tuh pak. Orang Jawa, beda beda nak petutang kan ini. Ini. Oh, batak cewer, kilo cewer, cewer berdua. Cewer berdua. Ah. Penak bareng lo. Ya Allah, orang Jawa. Eh, tumbas, pewangi yo. Mbak Lina di dalam. Rasanya wangi le. Sekarang biasanya yang wangi apa Mbak? Niki wangi sedoyo. Wangi sedoyo berarti mbak ini orangnya apa kengger? Pinter dagule ya dadakan wah. Jadi nek tumbas pengharum apa ae Mbak iki? Pengharum ruangan parfum laundry ya. Ya. Di mana iki? Wijaya Parfum. Wijaya Parfum yang adanya di mana? Cepu sebelah timur rumah sakit timur. Oh, Cepu sebelah rumah sakit timur. Ada kopi anu ngeluh aku dasku. Kopi ngeluh main. Kemarin enggak pernah. Strawberry.
Seri. Mbak Lina rasa apa, Mbak? Tahu apa rasanya? Salah. Jalan apa strawberry apa-apa? Selak sekarang gua nekadeng yo anu ger. Pelan-pelan aja. Apa? Kenapa? Cuk ini Indah. Mbak Indah. Ya sing wangi. Mau apa strawberry strawberry ya? Iya, wis. Strawberry mau enggak? Strawberry. Iya. Ini strawberry saja. Ini enak macam-macam gerinya. Ini minyak baju piring ya, Le. Mbak Indah nak tukun ngene. Dadi nek tuku minyak nang kene garing. Minyak. Kae kok mboten dijak, Bu. Mboten. Dandan, Mbak. Lha dandan mulai nggih. Dandan napa? Dandan saya kuwi. Dandan saya kuwi ki anak mulai dandan mulai, Mbak. Sajake kok kok kaya sultan ae, Cak. Amin. Gitu ya. Mau langsung dipakai? Iya, dipakai, Mbak. Berwangi nger ya. 15. Pirale? 15 murah ya nggone Mbak ya Allah, dilayani dengan senyumnya dong, kasih dikit. Nah, lebar sekali wis, anggere lek dawe semalah. Nggih. Kembalian ngasih minyak buat Mak. Masya Allah. Ya Allah, Mbak. Ya Allah. Gini, Mbak. Gini, Mbak sapa? Mbak Desti. Mbak Desti Neso. Yes. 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 Yes, Le. Ya, yo, yes. Yes, Le. Ini mah emang untuk budek, Mbak. Mbak, yes, Le. Toko Wijaya Parfum. Neng Cepu. Bangunannya ini nganggap. Neng Taman. Taman. Gue di topi-topiin sakitnya malam. Le, beneran aku mau ranggo minyak, Le. Koro, yo. Makanya gini, ambunnya biadek. Alhamdulillah. Ya Allah. Ini lho, Mak. Ini lho. Ya. Kenapa meripat? Terima kasih, Mbak. Yes, teh ya. Apalagi yes. Ayo foto saya. Tangi parto lu kulo. Enak le. Pak Opin, ya wakir tangismu adalah semangatku le. Jadi aku nek ditangisi anakku dek kae ngene iki. Wi Rafa ditinggal Mbak Indah gerak nangis kejretku. Pak mobil bar Pak mobil buwung yo nangis, bingung aku nguter numpak motor nger sam nangis aku yo buatin le. Tangismu adalah semangatku. Tak tukokno le tangismu ya sam. Tak tukokno le tak tukok. Di mergawi aku jadi semangat dan ngoplok ini kalau gini alhamdulillah satu bulan aja kadang wih nenggok sing kenali dami dodo lopo yuk dikei yuk kiri semetur mukul-mukul Mbak Gesti diparingi kesehatan rezeki lancar tambah laris dodolan parfumnya saiki roh lek dami sangger wong do ngesano gambar lek dami sih marah yuk cek kaya gula ini mungkin ide nih yuk pengen kayak ide dapat jadi ya Allah terima kasih sedikit apapun kamu udah amalan ibadah itu terima ya kira-kira.
Oke, ngunae iki perjalanan hidup elek Davis yo nger. Aja mbok darani saiki langi anggak lah kowe rong-rong nger. Mulane tak kon semangat ae mergawe. Aja gampang menyerah. Gawe yo ning YouTube wis kadung nempar YouTube kan yo ditetek glateni terus ae ngono. Aja terus sesuk ngapot, sesuk ora, sesuk ngapot ora, sesuk ngapot ora. Aku ki nger sak sempatku, aku bengi yo bengi. Rino yo rino sak olehku rasane iki. Yo ndek kae apa yo terus langsung ini yo orang ya. Pokoke penuh dengan perjuangan ya. Semangat ae yo. YouTuber desa desa lah ya sing penting. Rezekine iki aja kalah karo wong kalo wong ning kutho-kutho nggir. Ndek kae tuh mangune dasi sikile. Mangune dasi sikile ditum yo wonge blenger blenger ngono kuwi yo nggir yo tumpakane langek medun sabel wang ini ya Allah jukalah karo wong ngono ki nger saiki dadi wong desa lah tumpakane mobil jebret wajahe kumel tapi kan lho iso jebret nyenyai lah kesel tanganku molen aku jegrang gar iki pewekel tanganku ngene dadi aja kalah karo karo wong desa ya aja kalah karo wong kutha aja kalah karo wong desa. Nah, wong kota iki wis biasa nger tumpahane mobil sikile jinjit tengah ana wala peneng mari. Lah iki nek wong desa ngene ae jebret mobile Pajero. Ora Pajero. Apa le? Pender lah ngono nger pokoke sing penting iso ngono. Ya wis ngono ya nger ya kontene nek damis kali ini jalan-jalan di kota Cepu jam 10 gayane kok menungso. Biasane Mbak Jah saiki e Cepu. Yo sekali-kali nger iki ngrejen biasa anger anyar ngene pek nyar. Apik-apik nek anyar. Angere anyar yo ngene iki ya biasa gak kaget. Ora wis kawak. Apa sutoh ngono wis ana ya nger ya. Sing penting donga dinunggu nger. Biar jumlah berkat iki ditunggu konten Lek Damis selanjutnya akan menggebrak-gebrak per-youtube-an dino iki pengen apa ya? Wah, dino iki ngoreng ya Lek Damis iki. Syukuran dipas no karo jumlah berkat. Nah, jumlah berkat makanya ini kenapa ulang betul teko sih saya gak langsung syukuran gue momen pas jumlah berkat. Jumlah berkah ya YouTube 1 tahun Lek Damis ya ne ya. 1 tahun ya Allah subhanallah masya Allah. Jadi aku nengok pas ya. Padahal ya karangan nih Ger. Uripe ya wis dipas karo sing gawe urip ngene. Tapi kan cukup ngene ya wis ya Ger. Donga tinunggu ditunggu selanjutnya Lek Damis bakal piye nang Ger. Wis jelas cepue suwek banget. Donga tinunggu muga-muga seger waras panjang umur didono sengkalan dicedhak rezekine ya Ger ya. Wis ngene ae tekan sakmono iki ape golek sarapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.